Rada maju, Nduk. Nggih. Wiping tresno jalaran sukaku lina senemu saben dina kuyon maton sembrono parigana Wong nembange ora usah nesu. Napa lho, Pak? Lho, kok semune nesoni aku ndubane aku nyenggaki. Sak tenane. Lah senggakmu ki maido, tenane kuwi lak iki gur gandrung karo budayane ngono lho, Pak. Alah, ora. Tek kono kanca-kanca kuwi gur gandrung budayane. Apa bener gandrung karo wonge apa karo budayane, Cok? Budayane. Nah, wonge. Alah. Mbak Solar. Apa? Sungguh bakti kula katur Bapak Yarmanto dangu mboten minangge. Nggih. Nggih. Nah, Nggih, Pak, nggih kula tak sowan. Nggih, kula, Pak. Aja lah, Mis. Bawanipun Pak Solar siap genah kok. Nggih, genah tanda tangan iki kok. Nggih, Pak. Mboten perlu nanggapi Pak Lurah. aturipun niken, Pak Har. Pak Hartono, sugeng bekti kula. Dibacotke ya, Pak. Iya, terus. Diteruske, Nduk. Engko ngendi sing kepethuk ngono lho. Sepira, Mas Parman? Wiping tresno jalaran sukaku lina senemu saben dina kuyon maton sembrono pari
Kala nduk niken Nggih. wonten pamundutan Pak Priyo. dawuhipun ingkang hamenggo gati Nggih. seru sanget mugi katur ngarsanipun sedaya para keluarga alumni SMP Muhammadiyah tahun 83 Wah, gurung lahir, Pak. kasuwun sumawana kadherekaken foto saribitan dhateng putra panganten. Mugi ndadosna wuninga. Sumangga lajeng nduk niken. Tahun 83 kula dereng lahir, Pak. Ya. Ya ora apa-apa. Nggih. Kula nembe 17 tahun kok kula iki. Iya. Kowe iki umurmu kesengkan kok, Nduk. Munjulane. Iki 40 ya. Bacotke ya, Mbah. Ya. Senenge gur sing kari dhewe Mbah Sular iki. Tresna Sinartan warung pojok. Ayo, pulang sih. Ujiku, Mbah. Oh, ya. Memuji ana ngersani Gusti ya. Pujiku muga langgengna pujiku tansah lestari Warung pojok. Pujiku. dalam serabungan Rakyat aku rasane kaya sandinganku Wong jadi kota salaledo Kembang biru mungkin mager lelenging ati Sekar bisa bos patut kalamu manotu Pujiku tansah Pujiku muga langgengna pujiku tansah lestari yang isana kabudayan yatane ametiku dadi dalas sarabungan Rakyat aku rasane kaya sandinganku wong jati kota salaledo kembang biru mungkin pager lelenging ati sekar bisa wos patut kalamu manotu pujiku tansah Nggih, niken Sampun, Pak. Nggih. tak suwun lenggih. Nah, Ah, iki mau. Alhamdulillah. Ya. Layang
gonta-ganti pasangane kurang pasti dadi jodone rondon desa ayu dhewe elane dadi rondo senengane rondon desa sampun Sular siang pantara ratri